Pak
Musiknya mandek ya melu mandek. Iya. Musiknya muni ya melu joget. Melu joget. Ini kok nasi yang batenin. Piye? Iki koyo aku ndek band ngono mesti. Kalau tukang kejang. Pomo aku gak mau manggolo mesti aku koyo ngene. Arom sih arom. Iya karo mangan kerupuk ini koyo aku ndek band iki. Jujune kok melok kene ya Rom dadi kaya ngono. Jadi kayak wis ketulung alhamdulillah. Alhamdulillah. Oke, tombon wonten tembange apa iki Mang Tombo kangen. Muga-muga saged dadi tombone Pak Win sak keluarga. Nggih. Adikku sing diitan Dik Adi ya In ya. Nggih. Sing nembe kondur kita mundangan nggih matur suwun nggih. Sing nembe rawuh nggih monggo ndang golek nggon sing paling pitu. Ayo gercep ayo. WhatsApp ae. Tekan kene ben bar. Ben bar kok ben nganu deh. Iki gak iso maca Google Map apa terae gak roh maine. Mbak motore wis anyar bareng kok ya ora tekan-tekan. Ketuane takoni. Ketuane nek mbok takoki wis angkat tangan. Wis angkat tangan ya. Ya wis nyanyi. Ayo Sidorondo. Ayo. Umpi bayam kamre. Tak kira wong 5 pokok nyanyi Sidorondo. Lah iki mung 10 5 5 ya pindho tok. Dalam ibu. Weleh gelang. Wah gelange kok. Kau aja gue di gelem aku. Iku gak bahasa warna aku bu siji. Ora waduh. Iku le aduh gabah pirang-pirang sak kok iso. Kawin kontrak. Kawin kontrak. Yo mau sak urunge ana kawin kontrak Sidorondo Sari. Ya terus saking Kang Mas ndi wau nggih. Badhe nderek duet. Mas. Monggo Kang Mas. Nyanyi. Kayak ndi ya Rom? Ih kalau ngarep kayak lho sing adem tapi kayak yo. Monggo Mas derek nembang. Nyanyi. Sidorondo. Boleh. Ayo sini. Gak apa-apa. Guyu tarem. Bil nyanyi Bil. Sidorondo dirungokke go ngono ku. Nah ana wong ngomongan iku dirungokke.
Sido rondo. Si Sampun nggih Kang Mas nggih. Yuk lanjut. Iya.